Macet terus nggih Mas Rimas. Mas. Macet terus nggih. Ya, macet terus. Pegel sedikit le. Nikmati kok Pak. Nggih. Kare wis kareane yo. Nggih. Ora macet mung nang isu. Nek pun arep bali iki kok. Oh nggih jam-jam 8 iki kok nggih. Putus sing wae. Ade. Sing mundane kok. Bolu wis. Antri tang lagi sangat 10 menit mas. Napa nih? Le antri. Antri menit. Nek tang lagi antos lepas bangsu. Sakit mau. Dapat uang melaku malahan mas ya.